Hadi lenggah ingkang winantu ing pakurmatan para tamu sedane ingkang kepareng katemben ngrawuhi. Mekaten pisungsum saking para kadang warga langen budaya ingkang mijil saking tlatah ing wana sida hami sungsumaken sakatahing sekar-sekar mugi akarya panglipuring pangkalih karena wancinipun sampun kepareng hamdungkap siang gumlewang ing Brangkilen. Nuhun mikersanipun panitia supados ruduting adicara kawiwitan sinambi angantu dhateng peranganing tamu ingkang keparengkap dereng anglenggahi. Ngaturaken sugeng rawuh mliginipun dhateng keluarga ageng KRPH ingkang kepareng rawuh saking tlatah Kemiri. Ugi kepareng katuraken sugeng rawuh dhateng sedaya parangkap desa mliginipun ingkang kepareng rawuh saking tlatah ing Pituruh. Dhateng para kanca warga langen budaya. Saking birinipun kadang pengrawit dalasan Wiraswara Twin Swarawati hamurwani gelaring budaya merdi desa Wanasida kepareng kawiwitan tumuli kunjuk dhateng sagung para tamu ingkang kepareng katemben rawuh hangaturaken kasugengan linambaran pepayung budi rahayu. Monggo wonten kepareng panjenenganipun Bapak Kepala Desa kados dene Arsa Tedhak jumenengan wonten samadaning sasana pinajang saha sasana Sitinggil Binatarata. Lah menengkono ta tindakira panjenenganipun Rama Sutapa dalasan ibu lamun tinonton saka Mandrawa kaya dene cecunduk sekar. Ayo Bang. Kowe diangkat ae. Ana mapan kana? Burine Pak Kadus. Jangan ngono, Bang.
Gending kang sesanti muga sirna sakataing durgama cinaketna mring cahyaning kaweningan Surya Darulan Kartika Pinurba Purbanding kang maha tunggal Hangidri bumi indah kang sinebut Nuswantara tok sumbring panembah sinembah mring kumetiping titah hadeging dalem ageng wisma agung ing tlatah Wanasida wis kepareng upaya tan jangkep sedasa kang rinengga endah mring sakataing kaendahan agregandi wisma endi tan winarna upara ngganing suwasana kawistara hambuka wiwaraning kandha Wanasida kang sayekti wis kepareng angancik jamaning kencana winastan panjang kunjung gemah ripah loh jinawi panjang tegese dawa pocapane punjung luhur kawibawaning Wanasida pasir tegese samudra gedhi wukir gunung lamun dinulu kaya dene pasangarakiting praja Wanasida angayunaken samudra angiringaken harga anengenaken ing pasabinan loh tegese papan kang subur apa kang tinandur sempulur dasar siti kang tinumpangan dening warih tetaneman katon ijo royo-royo angrembuyung siniram toyaning Jawa kebun kang tansah anelesi pating krembyah dadi pepasrening Wanasida kawistara sinela-sela candi-candi lan petilasan raharja tegese tebih saking sakataing parang muka tumindak Durjana lepat awit hajrih mring wilalating praja endah Wanasida kawistara trata krambat miyang taro pagung kumelong ing janur kuning pindha teja kang lagya amin numparih kanan kalawan kiring ginambar ing sining tansah aneng semaken jroning pandulu sinegek carita endahing suwasana ing tlatah Wanasida kawistara sinten to kang dadi gegolonganing para kadang Pandhawa ing Wanasida kawis tinggal pendhiripun Bapak Sutapa kang lagya kawis tramiyak sagung abdi lenggah mijil saking madyaning wisma palereman kadherekaken sakataing para kadang kula Pandhawa dalasan parang para kadang pangarsaning praja ing Wanasida
dene Rara Arsa lenggati nangkil madyaning sitinggil kang binata-rata lah menika ta pangarsaning wana sida Bapa Sutapa dalasan ibu kawistara gandeng renteng reruntungan dene Rara lumaksana hamancat mrik undakan kang warna tiga lampahipun kawistara sigra lenggah makudhaki madaning kursi pinajang Edi linemekan babut krang paramedani sinebaran indah ingkang sari-sari ginanda wida cepat miyang kasturi lamun katempuing maruta mribit mangi arum gandanya tinangkil madaning kursi pinajang sasana Edi biripun Rama Sutapa dalasan garwa kadheraken sakaning para kadang putri ayu putri Sadumas ya para pagering ayu kang amimba Hapsari suka rena jroning kalih dena lenggah tinangkil wonten madaning dampar rinengga kagiat jroning nala amulat dhateng sakataing para kadang warga ing wana sida kaya dinindalitir mijil saking padusunan sutyaning Gali Arsa lumarap pring unggianira Bapa Sutapa kaya dene anyanti wilujenging lampahing para kadang warga wana sida mandang gongsala kanata tinatap munya kadya mangungkung pinandung mandheg madyaning kendhangan ingkang punang karna kaya-kaya wis kepareng angsung pepuji kanugrahaning Gusti gumelaring bumi pertiwi tlatah ing wana sida sinigek lenggahira biripun Bapa Sutapa dalasan garwa amulat sakjawining rangkah bale agung ing wana sida katon kiraping para kadang putra-putra ing wana sida kang wis kepareng arsa angsung bulu bekti lan glondong miyang pangareng-areng datan kantun pepandhen umbul-umbul bandera rerontek angrengga endahing tumpeng robyong kawistara kang kinarya caraka munggih ngayun pinaraga dening kusumaning ayu yo sangat bagus dwi anggota tuwini Mas Ayu Arum kekalihira minangka suling kadang warga datan kantun songsong agung amra angrenggani tanwa tara dangmu katingal kaya dene pandheganing bangsa satriyaning praja angiring dateng lampahira sang Cundaka kang kawistara kadulu rampak-rampak lumaku gumyak kadya angarak lah menika wujude bebono awujud
Ambeng suci dalasan ulam sari rinengga endah ingkang pewijian kasil wulu wektuning pasiten ing tlatah Wanasida rinumpaka dadya ambeng suci ulam sari kang wis kepareng pinanggul pinikul dening para kadang muda ing Wanasida kawan dosa sekawan cacahe gumyak-gumyak suka jroning kalih dupi wis kepareng saged sung bulu bekti miwah glondong lan pengareng-areng kunjungipun pepunden sepuh nunggipun Bapa Sutapa kang laga lenggah tinangkil madyaning dampar pinajang sinegek lampahira wis kepareng prapta unggihanira piyipun Bapa Sutapa dalasan para-para kang wis kepareng angergani kaya dene kandhek madyaning regaling tarup sasana pepanggihan yuk kewasnya kepareng Sigra Arsa matur carakaning duta saraya suliying kadang warga ing Wanasida kang wis kepareng tumuli ngabyantara caraka kang nembe prapta matur mring ngarsa Bapa Sutapa pangarsaning wana sida pangarsanding wana sida nuwun amit pasang kalimantabi tinebena ing tunaduni dumawaing tawang-tawang wonten kepareng pribadi kula matur minangka suli ing kadang warga ing Wanasida mligi kunjuk dhateng dipun Bapa Sutapa dalasan ibu ingkang sepisan pribadi kula minangka suling para kadang warga angaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk ngandhapada canela Bapa Sutapa dalasan ibu sinarengan bebana ingkang sampun kepareng kula rakit mugi kepareng minangka tandha bekti kula kunjuk dhateng Bapa Sutapa bekti kula kunjuk dhateng Gusti ingkang Maha Kawasa kawujudaken wonten madaning ambeng suci ulam sari mugi kepareng paduka Bapa Sutapa hanampi kejawi menika kula minangka suling kadang putri ing tlatah Wanasida kepareng ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjung ngandhapada paduka Rama Sutapa dalasan ibu kinantenan menika wulu wektu saking Karang Padisan saha saking Pategalan saking puncuking arga tepining Benawi
Namung kepareng kula pasrahaken aturaken dhateng panjenenganipun Bapa Sutapa telasan garwa minangka tandha panuwun kula dhateng Bapa Sutapa ingkang sampun kepareng anggula wentah dhateng para kadang among tani ing Wanasida. Mugi akarya sukarananing panggalih kunjuk pepunden kula Bapa Sutapa satemah nunandika panjenenganipun Bapa Sutapa arum wijiling pangandika duh kabeh kawulan ingsun ing Wanasida. Jeneng sira kang minangka sesule atur bekti marang ingsun wusun tampa pangabektinira. Muga pangestuning sun tinampa marang sliramu Waradina mring sak kathahing warga ing Wanasida. Muga tansah pinayungan wirid kersaening Gusti Kang Maha Mirah. Kajaba saka iku lamun ta sliramu angsung glondhong lan pangareng-areng minangka tandha bektinira marang ingsun so bektinira marang Kang Murbeng dumadi wit sak kathahing wulu wektuning pasiten kawujud pala kasimpar pala gumantung pala kapendhem. Muga dadya sarana kanugrahaning Iwang Kang Maha Tunggal tumurun marang warganing Wanasida. Matur agunging panuwun marang sliramu sakloron sak mentarmu saka ngarsaning sun pangestuning sun pratana marang kabeh para warga ing Wanasida Bapa Sutapa kang bakal angayomi adeging praja ing Wanasida kuncara hanjayeng bawana ing Wanasida. Mangkono ta wedaring pangandika patitis Bapa Sutapa mentar caraka kang wis kepareng pinercaya angsung bulu bekti miwah glondhong pangareng-areng katempo samirana lengganya Bapa Sutapa sumilir angin kang hangidit arum gandane mawangi hange beki madyaning sasana sitinggil binata rata tandur ta senggup penganten kowe aku enek no blimbing kuwi bombong birawaning tias Bapa Sutapa anampi bebono saking kadang warga ing Wanasida wujuding glondhong lan pengareng-areng. Glondhong niku tegese barang mentah, areng niku barang mateng. Kawujudaken madaning ambeng suci ulam sari, ana sing mentah, ana sing mateng. Niku karep niku. Hamresani gelaring para nak kadang ing Wanasida bombong birawaning galih sigra angawe para kadang biyada balasan para kadang Magersari among beksan langen srimpi hami sungsumaken para kadang
tamu ingkang pinarak lenggah kapresan dherepipun Bapa Sutapa kaya dene animbali mring bedaya Srimpi atur langen beksan lamun Cinandra gayane tan mungkur dhateng endahing budaya ing Wanasida.
papane panggapane gedhe ayune kencar dolanane dasar padang bulan akeh roang iki lair Mbak, tetap di tempat, diam di tempat. Langen beksan, gambyong sawetawis, kandi wirama iringan langen budaya, ladrang pangkur laras pelok, badhe kepareng kapisungsumaken, Cok. Lho nggih. Gending-gending ingkang sayekti dados klangenaning para leluhur kang wis sumare. Kang wis kepareng ambuka babat wana sida pramila badhe kapingsungsumaken kunjuk dhateng para lenggah langkung-langkung para leluhur kang wis sumare kang babat tlatah wana sida dhateng para kanca ingkang angka sepisan gending ricik Sekar Gadung napa ricik? Oh. Sik pundi, Pas? Oh. Sekar Gadung Long Gadung rumiyin minangka ambukani tumapaking gending-gending ingkang kinarya klangenan saking para winasis duk rikala semu. Semanten ambuka tlatah Wanasida segongan mawon Long Gadung nggih. Nggih, wonten gending Long Gadung Amurwani. Monggo kasumbangaken dhateng para kadang kanca langen budaya Wanasida. Amurwani
kelangenan gending ingkang kepareng dipun remeni dening para sesepuh ingkang kala rumiyin ambuka tlatah Desa Wanasida. Angga sepisan kunjuk panjenenganipun Bapa Raja Jenggi pangarsaning praja kala rumiyin ingkang kepareng amiwiti ambuka Wanasida kanthi gendhingipun gendhing ricik-ricik dhateng para kanca langen budaya Wanasida kasumanggaken. Ricik-ricik kunjuk dhateng piripun leluhur menawi piripun Bapak Raja Jenggi kalajengaken Gunung Sari ingkang kepareng katuraken dhateng piripun pepunden ing Taman Sari Wanasida. Monggo ca Gunung Sari. Kapisungsemaken kunjuk dhateng piripun simbah ing Taman Sari Gunung Sari. Wonten setunggal malih ingkang kepareng kahaturaken nggih gendhingipun ijo-ijo mligi kapisungsemaken dhateng piripun simbah Konteng ing Wanasida. Sumangga langen budaya.
Sasampunipun kepareng kapisungsumaken kunjuk dhateng panjenenganipun simbah konteng. Gendhingipun ijo-ijo kasuwun malih setunggal malih menika panuwunipun simbah Samparangin. Gendhingipun eling-eling mugi akarya panglipuring panggalih tasih sesarengan langen budaya eling-eling kunjuk panjenenganipun simbah Samparangin. Nuwun. Mekaten gending sesaji ingkang kepareng kapisungsumaken dhateng para leluhur cikal bakal bumi reja ing Wanasida. Mugi kepareng saged tinampi sedaya amal saenipun saged tinampi dening Gusti Allah. Tindak lampah lan saenipun mugi saged tumurun tumedhak dhateng para sanak kadang keluarga ing Wanasida mliginipun. Sampun kepareng anginggarnala panjenenganipun Bapak Sutapa dalasan ibu amrisani langen ajar bedaya langen srimpi ingkang kala nembe misungsumaken. Kaya dene arsa kondur madaning Datulaya lampahira panjenenganipun Bapak Sutapa kairing sagunging para kadang putri Hapsahari lampun cinandra kaya dene asesanti dhateng kamulyaning warganing Wanasida. Alon mawon Pak, alon Pak. Sabda Brahmana sepisan pancas dadi. Pindha dumawahing tirta Kresna kang mungging dlancang kang seta. Tan kepareng lumebet pangandikane Bapak Sutapa. Sepisan pancas dadi waradin mring sakataing warga ing Wanasida. Nadanta perenging harga pucuking gunung tepining benawi pinggiring lepen. Hanambi mring sabdaning Bapak Sutapa. Sigra-sigra kepareng niat saking madaning palenggahan sang Bapak Sutapa anggandeng mringkon carira ingkang garwa kinasih. Yuning bangsa Basukiyo wana Sigra kepareng anyampar ageman dalem Canela Rukmi ginandheng kang ponang astanira ingkang garwa tedhak jog saking madaning palenggahan anapaki pepodo anut ungeling wirama ngumandang madaning gantang ungeling ketawang hambabar indahing
santi mulya kaya dene amemimta sesanti kanugrahaning Gusti kang Maha Suci kang tansah tumanduk pring warganing Wanasida tanem tuwuh bisa tukul angrembaka ijo raya-raya wewijian dados sarana kamulyaning para kawula Narakisma ingkang asta pusaraning adil tansah angarta jejeg uger anggering peperintahan ingkang kasta wonten ing pusaraning agama tansah amulangaken kathahing reh ngelmu agama suci mrih sampurnaning panembah ingkang tansah angasta amungkisma tansah angupaya undhak ulu wektuning pasiten sesantining Bapa Sutapa bisa angayomi dhateng sakatahing warga ing Wanasida tindakira Rama Sutapa kawistara gandeng kala ingkang garwa datan kantun para kadang pager ayu pager bagus lan para kadang putri Hapsari renteng-renteng reruntuh kaya dene tan ginggang kumepyur pindha pulut renggang gula candrane pasti jaya tarlen saking kalanging setya tama manunggal mrisantosa sayekti karupaka madaning merdi desa sedekah bumi pertiwi manunggaling cipta rasa lan karsane ciptaning ingkang maha suci karsaning warga Wanasida manunggal kalian pangarsaning praja Bapa Lurah minangka sesepuhing warga nyawiji kang dadya sedyane manunggal kang dadya ciptane gambangun Wanasida gumregahing warga angangkat kuncaraning desa Wanasida bebrayan kung Pancasila mangambar gandanyara Wanasida langgeng gandanyang rom Wanasida langgeng raharja sampun kepareng kapiyarsa lumantar para kanca ingkang kepareng kawengku wonten ing langen budaya ing Wanasida purnaning para piniji wis kepareng anyangkul sejiban agung badhe kepareng amboyongi tumpeng robyong wulu wektuning pasiten ing Wanasida kinanti wonten Pak jawining tratak rambat miyang Tarupagung kaya dene sinepek lakuning para kadang kang wis kepareng anyangkul jejibalan luhur monggo ca oh yo Pak Oron Pak yo goblok Jaya